bar nyasar-nyasar. Akhirnya iki ketemu gerbangnya Mojo Rembun. Iki mang ngalor ngidul kesasar arep ngepreng Aris, dadakno aku malah kesasar-sasar dhewe. Jablas menden, ternyata gak sampai menden. Anu apa bajutan? Kebetulan bar Kosumber arep ngepreng Aris saka omah wis tak tekoki. Mendenmu kuwi endi to, Ris? Mojo Rembun, Bu. Lah aku akhirnya budal. Menjelang maghrib sepi ternyata ning daerah Aris iki. Mojo Rembun di wayah maghrib nyasar nguleki gak ketemu. Sok tahu akhirnya ngene iki omahe do sepi kabeh, ora enek sing ditekoni. Akhirnya iki aku mampir ning masjid. Suasana desa Mojo Rembun iki dadakno ngene iki. Wis timbang maghrib menggo ning masjid. Engko ambek tekok wong omahe Aris manis iki ning ndi? Mojo Rembun sebelah kulon apa etan, ora ngerti. Iki akhire salat ning masjid pinggir jalan raya sik iki ning gone Aris. Ambek tekon dadakno ditekoki kejablasen. Tutupan kabeh wayah maghrib koyo jaman ning nggonku jaman biyen. Biyen ning nggonku wayah maghrib wong tutup pawang. Iki ning kene gerejaan. Saiki kan nggonku cek rame, iki enek wong lewat siji loro. Ya bener iki ya, untunge ya emang wis tekok wong. Muga-muga bener. Arep ngeprank Aris. Tak doleni, aku mang etok-etok teko omam. Mendenin diri, aku rong pernah nenggone Aris. Mojo Rembun. Mojo Rembun iki gak ngerti iki. Kok e goleki. Ketok enek ning kidune Aris iki. Omahe ning musala, ulang terus enek musala. Jam musalane sing iki. Tekok sik. Malah mlayu ya arep ditekoki. Malah mlayu ya. Iki arep tekok cah cilik-cilik ning musala kae. Biasa tak tekokane. Dek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak, badhe tangklet daleme Aris pundi, Mbak? Aris manise. Nggih. Oh, mriko. Lho, salah neh. Salah neh ya, Dik. Tak kira iki musolane. Mboten, musolane sana. Kok musola sing di, Dik? Mbak dono. Oh, cah cilik, tak syuting mau. Mau dong. Mau dong, mau disyuting. Sementing izin sik. Ayo kita cilik-cilik arep ngeterno. Aris manis. Oh, ponakane Aris manis. Ya wis ayo. Sing sapa? Sing jenenge sapa? Icam. Oh, sing Icam. Ndas sing Atit ndi? Atit biru, Mas. Ponakane Aris. Ayo tak terno jarine diternoke. Aku ponakane Aris manis ngomong. Icam, aku gawene ngerti ning videone Aris. Oh, naik sepeda kayak mau. Akhirnya ketemu ponak-ponakane Aris. Iki wis rada bengi wis diterno ning gone Aris jarene. Tak kira musala kuwi mang, ternyata salah. Semangate tak cilik-cilik wis ilang menggo ning ndi mau. Menggo rene. Ning ndi mau wis ilang bocah. Oh iko, semangat tak cilik-cilik. Nyuwun nang ae. Alah musolane iki ternyata kliru musola. Bu, mangga. Halo. Wong aku ora persiapan kok rene kok. Ceritane aku bar Kosumber. Kesasar jarine cedak nganu jablas rene tekan masjid salat ning kono. Ana masjid to.
Terus ditoi lurung iki arono jarene aku ponakane apa Mas Aris apa jenenge Icam. Iku langsung gawene ning anu iku. Salim, boleh Salim ya. Merah. Bu, niki anu apane Aris? Bayi, Mbah. Kevin Yusuf Icam. Assalamualaikum. Akhirnya roh omai Aris, tapi aku pun jaluk izin sih entuk pora videonya tak upload. Tak kira sih entar aku mangi kok sumber terus jajal ya timbang anu jablas sak gole-gole harus iki apa ngayalke iki main dia pengen kulo 12 harus tekan mana 12 lewati sawah aduh ngono lho Ris. Oh halal dhewe ngomong nak cara jadi ngomong jenenge ngene gak ngono ora kejutan kayak kejutan Aris. Gak ngono ora roh omahe Aris dadi kalem ngene lah tak dolani. Kali ini kaget kepelenggol gak nyangka itu ini. Nah ya Aris nih jadi kualem mau terus antak dulu nih. Yesus kaget sampai temen gengen. Mergo ning gone Aris ki sepi sepanjang jalan mang golek gorengan popo iki enek. Terus mang apa nggowo apa mungkin ancen mendadak acarane aku maning sumber terus timbang tekan sumber karek sak nyukan ketok wis tekan menden. Iki tak borongno cah cilik-cilik. Tak borongno jajane Aris ae. Soalnya gak persiapan rene. Ya cah cilik-cilik iki ya diitung kok di jadine nek beli diijoli Mas Aris piro nek kene hitungane. Sik diitung kabeh, Dek. Diitung kabeh sik. Wes gowo kena kacang iki piro? 4. 1 2 3. Kala kena gak disok lah. Oke, Aris tak borong jajane. Loro, 3, 4, 5, 6, berapa? 10, 20. Ini masuk nang ke bagian nekan sana nih. Kalau lama ya. Butter kalau butter. Ini butter ya. Tunggu iso. Oh iya. Hah? Gak roh. 2, 3, 4, 8. Ini kita pira Aris. Seribunan bu Ebeda. Apa nen? Dek, kan tanam cah piro sih? Pun. Cek, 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 yang sosis. Masuk cerita. Cik. Apa? Hi, cahaya kira kira. Cik, bro, lu. Apa? Lima. Cah piro? Cah enam. Enam. Tolas. Emang, walau pada kira kira. Nah, ini 500-an sosis. Duh, kok murah men? Oke. Dah rasa aku tu. Okey. Iki piro ki mang 12. 12 mbek 8. Ambek iki rong dina. Oh neh. Sudi cah cilik-cilik ndi? Wes to. Wes ngene cekelinga. Rasa iki. Rasa iki. Mek rasa Kak, Kak mek rasa Kak. Ndi Kak rasa Kak. Kena atur murah-murah nih. Nggih, tetan ale tok. Mung better tok ngoten niku sing sebenarnya. Noris. Sampe digedekno. Nggih. Enggak tuh kayak iyo kak. Saya sayang atit di. Dia medali, dia aku pengen adi iya terus main kakak ya. Kau cukup nona tapi ki kak Oman yang kau atit nih nani. Nelah kesana bu. Pakai nona yang salah ya. Terima kasih. Iya tuh pinter-pinter ya nak Bay Aris ya Allah. Sing sering tajak konten gini ku. Nah, Icam gimana? Jenenge sapa Icam lah sing konten ku ya aku. Wes saiki dinten jagungan Mbak Aris. Pun. Ki sejenenge ati. Namine siapa? Kancane. Namine siapa ditanya? Namanya siapa? Hah? Siapa lem? Hah? Apit. Apit apa Atit sih sakjane sing bener? Apit. Oh, Apit. Kok ketokane nganu Atit ngono toh ya? Nggih, panggilane Atit, nama asline. Ki minta jajan apa sini tak? Dalo diambil budi ini rene. Saiki milih dhewe, ayo. Atit. Lho. Cak kok sel, kemarin tak kari kantak-kantaknya di jajan emang tak harus digulung kabin, betere sosis sosis mau gak
siapa? Yupi mau. Milo. Sendi sing mbok pilih emang wis digone kancane dine. Iki gak mau. Nah, wis sambil ya. Sendi. Iku, ya wis sambil sing banyak. Ampun, Bu. Apa-apa. Ya. Ya, kompon, masa ngene tok? Gak apa-apa. Ngene. Kan kok kancane. Heeh. Hmm. Itu masak rono dhewe bengi wani, Ris. Mboten, paling teng samping griya niki lho. Hmm. Bilang gimana, Tit? Bilang gimana? Ah, pinter, makasih. Iki wis bar jagong suwe, aku wis arep mulih, wis bengi wis arep pisah. Balik saya ya, Ris ya. Heeh. Icang saleh mek Ibu. Wis tekan gone Aris. Ngepreng Aris dadak kok gak kaget mek muni ya Allah, ngono to. Gak berhasil prange. Melok piye tekan cepu ae ya. Tangan. Tit salim Tit. Saya salim Mas. Oh nggih. Mbak, kula tak nyuwun pamit nggih. Monggo diteruske Mbak e, Mbak e cek sibuk. Tak mangu. Nggih salim Arif. Tidur, awas ngantuk. Udah aneh cerita si Ati, udah aneh. Kayak kue mochi, gitu. Ati juga ada nih yang mana? Oke, wes sampai semini sih video kita kali ini bareng Aris ngeprank Aris gak berhasil. Terima kasih, salam sehat, salam persaudaraan. Muga-muga seduluran sampai yeah. Somben ya Riz ya wes sukses tak dongakno sukses tokone iki digedhekno somben. Nggih. Wes oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes saya mulai. Dadah Ti. Dadah. Dadah. Ayo. Kowe mau siap.